Halo investor sing dikasihi. Layanan analitis online Guru Markets. Ayo miwiti karo sawetara informasi ringkesan babagan perusahaan. Yen perlu, sampean bisa mungkasi video. Sampean bisa ndeleng kabeh parameter saka perusahaan ing pitakonan ing liyane rinci. Saiki kita bakal ndeleng indikator dasar utama perusahaan. Roblox Corporation, ticker RBLX. Review digawe nggunakake data wiwit 17 Mei 2025. Dening klasifikasi Guru Markets perusahaan Roblox Corporation kalebu subkategori Leisure Games, 31 organisasi njupuk bagian ing analisis, kang cukup wakil. Deleng pancasan pesenan ing mburi video iki. Asil saka kanggo perusahaan sing diteliti, minus 9,5 saka 10 terms. Skor rata-rata kanggo subkategori punika, 0,8 terms. Yen katon banget wiyar, ing framework saka kabeh pasar minangka wutuh. Kita bisa ndeleng menawa rating rata-rata kanggo kabeh pasar minangka 1,9 poin. Marang minus 9,5 terms Roblox Corporation. Bandingake pergerakan rega saham perusahaan Roblox Corporation lan perusahaan subkategori. Kita bakal weruh sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Roblox Corporation nuduhake dinamika 156,7%. 50,6% nglawan owah-owahan rega ing subkategori. Iki ora ateges apa-apa menawa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Roblox Corporation regane $55 miliar. Kapitalisasi pasar subkategori punika $253 miliar. Roblox Corporation akun kanggo nuduhake 21,788%, iku salah siji saka pimpinan ing subkategori. Nilai buku perusahaan punika $0,25 miliar. Kanti kapitalisasi subkategori $42 miliar. Roblox Corporation yaiku 0,606%. Wis dibandingake enggo bareng saka bursa saham lan nilai buku, kita waca ing ngisor iki. Nuduhake Roblox Corporation ing subkategori nalika netepake nilai pasar 21,788%. Kapitalisasi nilai buku yaiku 0,606%. Sing 97% kurang saka pangsa pasar. Evaluasi saham perusahaan saka pasar lan kapitalisasi neraca subkategori, olo, minus 1 poin. Ayahan finansial organisasi sing diteliti yaiku $1.463 miliar. Utang-utang kanggo buku kapitalisasi jumlah kanggo 585,2% saka ibu kutha. Rating kewajiban finansial perusahaan, olo banget, minus 2 poin. Rasio nilai pasar kanggo laba perusahaan yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 272,1, kang luwih olo tinimbang kanggo subkategori. Taksiran rega pasar kanggo rasio pangentukan dibandingake karo organisasi ing subkategori, banget olo, minus 2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi minus $880 mayuta-yuta. Bati digambaraken kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki olo kanggo prospek perusahaan. Evaluasi indikator keuntungan masa depan sing digambarake dibandingake karo subkategori, olo, minus 1 poin. Rega perusahaan kanggo rasio revenue punika 14,4. Rata-rata kanggo subkategori yaiku 5,1, yaiku 182% luwih dhuwur tinimbang rata-rata subkategori. Evaluasi nilai pasar kanggo rasio revenue dibandingake rasio subkategori, olo, minus 1 titik. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $3.840 mayuta-yuta. Revenue mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Iki olo kanggo prospek perusahaan.
Evaluasi indikator volume penjualan ing mangsa ngarep dibandingake karo indikator ing subkategori ala -1 poin. Marginality punika -22,9%, karo rata-rata 1,9% ing subkategori. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 24,8%. Penilaian marginalitas dibandingake karo indikator ing subkategori pasable -0,5 poin. Pangsa perusahaan miturut jumlah karyawan ing subkategori punika 2,922%. Iki 646% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Iki nuduhake ora imbangan ing rega pasar perusahaan. Roblox Corporation, mbok menawa menyang overestimation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 22.281.000 dolar. Dene kanggo subkategori yaiku 2.988.000 dolar. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 645,7%. Evaluasi ibu kutha pasar perusahaan saben karyawan dibandingake karo indikator ing subkategori pasable 0 poin. Jumlah bati saben karyawan individu -355,6 dolar. Rata-rata ing subkategori, 11.000 US$. Lan beda antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan, yaiku 3.138%. Evaluasi bati saben karyawan individu dibandingake karo indikator perusahaan ing subkategori, tolet -0,5 poin. Revenue perusahaan saben pegawai 1.550 US$. Subkategori, 590.000 dolar. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 163%. Evaluasi revenue saben karyawan individu saka perusahaan dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori pasable -0,5 terms. Volume transaksi dodolan punika 2,5%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,2%. Iki minangka indikator remet cendak. Indikator resi 14 nuduhake tingkat 79% kanggo perusahaan Roblox Corporation. Kanggo subkategori, tingkat iki kira-kira 66%. Teknis, enggo bareng subkategori sing rega luwih murah tinimbang perusahaan Roblox Corporation. Rega saham nyoto perusahaan yaiku kira-kira 81 US$26. Perkiraan rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira 75 US$21 sen. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira -7%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia kanggo sampeyan, link kasebut ana ing komentar sing disemat. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publiki ditampa saka informasi lan sistem referensi mangsa iki. Guru Markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka, link ing komentar pinnet. Adhedhasar asil pambiji Roblox Corporation. Sistem informasi lan referensi kanggo evaluasi saham Guru Markets kaputusan digawe. Buka perdagangan kanggo didol kanthi rega 81 US$27 saben saham. Pesenan buka amarga perusahaan duwe regane relatif kurang. Pambiji organisasi ditindakake kanthi nggunakake kriteria evaluasi, indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing 70,41. Mandeg mundut disetel ing 92,13. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur pesenan didandani kanthi otomatis adhedhasar asil sesi dagang tanggal 16 Juni 2025. Utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal kasebut. Ticker bakal dadi pesenan tuku utama. Video saka menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Ing kasus nutup samubarang pesenan, dasar utawa wawas.
Urutan ngelawan tetep otomatis. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake informasi lan sistem referensi saka Guru Markets. Sampeyan kabeh penonton paling apik.